Wah, apa itu? Ini benar sih. Sing ngatur kowe apa aku? Oh, kowe teh sing ngatur teh. Saya udah kartu sinten. Aku. Lah udah jenengan. Loh, kowe tak kongkon patih kuwi badal. Loh, kena belum pak lho. Sing. Ya. Wah, aku sing ngatur. Kowe gomen wae. Sipun. Nami kula Linggo Pamon. Hati-hati pangkat yo. Ipate taksih saka Jembang wong-wong kula. Sugih bondo kula. Kula pengen kepanggih Pak Kok badhe lakno. Duka. Matur pripun? Matur setia. Apa sing kurang penak to? Kembali malih. Wah, gambar wong. Nggih,